Saderengipun kepareng dipun rancasaken sumungkem ngaras pepadaning Raka Garwa ya Guru Nadi. Punang canela tahe selop dipun lolos rumiyin. Kersanipun boten salah ing panapsir, boten ateges menungso nyembah, menungso boten. Ananging menika jumbuhaken dawuh bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Jejering priya minangka pimpinan jejering wanita. Jejering priya minangka pangayom jejering wanita. Wanita kudu tansah wani ing tata. Tansah mundi dawuh dumateng kang garwa selagi boten singklar saking madyaning bebener. Sumungkem ngaras pepadaning Raka Garwa ya Guru Nadi. Kang ngemu werdi sinandi kinarya tandha bektinipun dumateng garwa kang kinasih. Paripara ing mangkin nulya bangkit panglala sing punang duwung saking angganya temantien kakung. Awit saderengipun sumungkem dumateng Rama dalah ibu menika sifat kandel utawi pusaka kedah dipun lolos langkung rumiyin. Panglala sing punang duwung saking angganya temantien kakung. Monggo Mas. Nulya bangkit sigra jumangkah tumungkuling Bantala. Samata sumungkem ngaras pepadaning Rama ibu nelakaken tandha bekti. Kluhuraken asma ngangkat derajat pepunden pini sepuh sesepuhipun. Ing mangke konjem hamari keluhan Jawa Tasta. Mangkono pangudyas marang driya kang wus kawiya sing lati. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu, jimat pepunden kawula ingkang dahat kula pundi-pundi dahat kula tresnani. Ingkang putra putri kang marak sowan. Ingkang putra putri ngaturaken sembah bekti kang agung, ngaturaken sewu kalepatan kang agung. Ingkang putra putri emut nalika purwa duksina nalika linairaning jagat raya. Kanjeng Rama kang wis bangkit hangukir jiwa raga. Dene Kanjeng Ibu kang minangka papan yoga brata nawa candra dasa ari suwene. Rama miwah Ibu kang wis kula wentah wit milai timur ngantos akiring dewasa. Ing mrika ingkang putra putri saged paring sembulih. Ingkang putra putri saged paring piwales. Ananging kang putra putri kepareng badhe owal saking pangkonanipun Rama lan Ibu. Ingkang putra putri nyuriti pangestu Kanjeng Rama. Ingkang putra putri nyuriti pangestu Kanjeng Ibu. Mugi peperanipun ingkang putra putri mangkena rayu widodо kalis nering sampikala. Nalika awit saking berkah pangestu jenganti kadha Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Paripara sumungkem ngaras padaning Rama Ibu saking Bulu tumuli sungu ngaras padaning Rama Ibu saking Sidowayah. Kanthi ngepuk pamedanganing atmaja temanten kakung dalah temanten putri. Sinuntak sekabeng donga pangestu. Sangkala kawijil pangandikan kang arismasita adigen-gening ger anakku sakloron. Bocah ayu ya bocah bagus. Pangabektimu wis ndak tampa ora liwat puja pangastawaning bapa lan biyung uga tampanana yungkir.
Duga-duga padha digawa ngati-ati aja nganti keri. Lan iki menawa samekta nira sangu nira nggenira gebyur Pranagung aja nganti medang miyur ya ngger. Padha tresnana ing lahir tumusing batin murwani ya mungkasi ya ngger. Muga-muga bebrayanmu sineng kuyung para pepunden, para pinisepuh, para ngalim, para ulama lan para kang siniwaka ing pahargyan. Muga iso mahanani marang katentremanmu ya ngger. Padha mat sinamatan ling teniringan saya kesengko kapte aja mawas pindhek dhuwuring pangkat lan derajat. Kabeh manungsa ati kang minangka pawitane jeneng slira tresnani ya ngger. Ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. Mugi pangestu kang tansah kasuwun paripara sumungkem punang canela taslop dipun agem punang duwung dipun papanaken malih wonten wangkinganipun temantien kakung tumuri lajuning tapa diceradat candhakipun ing wangke wonten kacar kucur gunakaya. Kacar kucur gunakaya ya kacar kucur tampa kaya. Kacar kucur minangka pralampita donga mugi rezekinipun temantien tansah manjur-manjur banyu mili. Datanana kendhate datanana sangsaya ing marga. Kacar kucur wong adoh dadi sedulur. Kacar kucur kang dumadi saking kacang kawak, ketan kawak, dele kawak, sinartan arta receh. Kacang kawak, ketan kawak, dele kawak, wong liya mugi dadya sanak. Kang wus dadi sanak sangsaya raket anggenira sumanak. Ewadene arta receh menapa kaskaya gunakaya. Nering sedya mugi gesanging temanten tansah kasinungan sandang kelawan boga. Kacar kucur tinampi dening temantien putri kanthi suka pratandha. Atmaja temanten putri nedya dados wanodya kang geminasti titur ya ati-ati minangka daringaning keluarga. Paripurna tinampi tumrip tinangslaning mangke arsa dipun titipaken dhumateng Rama dalah ibu. Sang Rama miwah sang ibu namung sak dermi titipan. Sak wanci-wancing benjang putra-putri betaken ing mangke badhe dipun paringaken malih. Alhamdulillah tinampi Bapak, monggo. Sang Rama miwah sang ibu amung suka paring pepuji. Mugi tansah lestari denira dawa palakrambi. Tinampi Bapak, tumrip temanten lenggah malih. Lajuning tata adiceradat candhakipun non inggih Kembul Bujana Andrawina ingkang winastanan dahar sesarengan. Dahar sesarengan kang dumadi saking boga jenar. Boga kang wus ngarani sekul jenar kuning. Sega kuning segane manten anyar kang lenggah ana ing bale pekajangan Sinudarasana. Kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Temantien putri handulang temantien kakung ingkang ngemu suraos ngemu werdi sinandi kinarya tandha bektinipun dhumateng garwa kang kinasih, tandha kaprastiyanipun dhumateng garwa kang kinasih. Tumuli dipun bacutaken temantien kakung handulang temantien putri. Monggo mereka temanten kakung handulang temantien putri. Dagunya istri dipegang sambil senyum Mas Tommy. Dagunya istri dipegang. Dagu. Nah, ingkang ngemu suraos minangka tandha tresnanipun ing lahir tumusing batin. Pinungkas kanthi dulang dinulangan saling menyuapi monggo. Temanten kakung handulang temanten putri handulang temanten kakung. Manunggaling katresnan kang sejati ya jatining katresnan. Ana rasa enak lan kepenak do dirasake wong sakloron. Ana rasa ora enak lan ora kepenak uga padha disangga wong sakloron. Alhamdulillah paripurna. Tumuli temanten pinaringan unjukan tirta wening ya tirta Perwitasari.
ya tirta kamandanu ya tirta panola ing memala kanthi ngujuk tirta wening mugi ning jroning penggalih ning angindra nindakaken jejiban kang luhur mugi handayana dhumateng kaki saha nini temantian mugi anggenipun gebyur beberan agung ing mangke dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah amin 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 ya rabbal alamin alhamdulillah ing mangke sinarengan sirping gongso lokananta ejih sageng berlenggah para pepunden para pemidulya sawetawis adicara adat sampun paripurna ejih paripurna kedua mempelai berdiri monggo Romo Ibu panjenenganipun Bapak Adi Suyatno Ibu Hartini kasuwun jumeneng hangapit apit kang putra sekalian kedua mempelai berdiri monggo kedua mempelai berdiri Romo Ibu hangapit apit kablut gambaripun mugi menika anjenenginan kisabiyantu pandonga awit dayaning tiyang sepah namung klungsu nderek udu caos pamrayogi dumateng bebrayan punika putra sekalian mugi bebrayan punika putra santan satut runtut reruntungan tansah nilaraken ing bab cecungkrahan ngengenaken marang pepoyaning kautaman tumuju bebrayan agung sakwanci Allah paring amanah paring dzurriyyah ingkang hawujud pratiwa kang bisa bangkit tata jalma tawi putra mugi atos putra ingkang soleh utawi solehah mayos kakung utawi estri sami kemawon ajih sagung merlenggah paripurna dicorat adat hangancik adicara pahargyan walimatul urus kalaupun jejering pambiyawara pangandaliwora kepareng HPWT katis segalipun pangantikan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawulujengan kasugengan tansah jinanggung dumateng handika dalah kula. Salam takzim bektos kula kunjuk pangarasaning para ngalim, para ulama, Romo Yai, Romo Haji. Wabil khusus kunjuk Al Muharram pepunden kawula. Biyanipun Bapak Wahib ingkang mangke kawantu-wantu utawi menggah wedaring sabda tama wasita aji. Pepunden pilih sepuh sesepuh aji sepuh. Kadang pisan sutresna pangombyong panderek pangayaping temanten ingkang pinantu ing suka bagya lan mulya muga timah sampun kepareng kawulaten wonten ing pambuka kepareng kula anglajengaken tontonan kiting adicara kang sampun rinakit rinantam rinumpaka kirang wicaksana mbok bilih anggen kula matur kalantur-lantur semoga kanthi linambaran sucining manah meneping kalbu kita sami hamanengkung puja hastawa puji hastuti kanthi ngaturaken waosan purwakaning kitab suci kinarya pambukaning hadicara monggo kula dherekaken ngalah hadiniyah wa kuliniyatin sholihah al-fatihah.